Lho jelas. Sesuai. Karena yoga itu otomatis manut karo komando nih. Manut karo cangik apa jumbo? Ya dalang. Oh, ya. Kene aku tak. Enggak apa? Yo kene, aku yo gelem ngono. Kowe mayang. Oke. Okay. Cek cek. Ngapa? Ngopo enak ngene iki. Tembangan sak petara. Ya, nggo diparingi wektu. Heeh. Pokoke yen pancen ana pisumbang panyuwunan lagon ya dituruti, ning ana sing ngersake bakal ngaturake manunggal marang kanca-kanca ya dicaosake. Oh iya, ngono ya, maaf. Ingkang luwih becik wektu dina iki diaturake saka panjenengane sesepuh utawa kasepuhan Merapi Mulya Mbah Bau Sutarjo RT 7 panyuwunan lagon caping gunung mau dituruti. Oh iya. Sapa sing daturi jumeneng? Lho, sapa meneh? Sedulurku wedok Mbak Elisa Orcarus Alaso. Monggo dicepoti, Cok. Yuk. Dongane sampean ki pancen tak pikir-pikir pancen mandi kok Mbak Elisa. Mandi? Tenang mandi. Wah, mujarab. Doa sampean itu mujarab. Mujarab. Iya. Lah pripun? Nah, iki buktinya ada. Ketika biyen gitu, nggih zaman pandemi itu arang-arang do wayangan, kula ra ketang siji loro wayangan sok ngajak jenengan to. Iya. Mbak Elisa dongake, semoga Pak Jumbo sehat, semoga Pak Jumbo laris. Dengan Mbak Elisa sering bersama saya laris Mbak Elisa. Wah, syukur beca sewu. Melu bungah, melu seneng. Panjenengan tambah laris manis. Menika saben dinten nggih saben bengi? Nggih, saben dina ya saben bengi. Oh, nyawang kota mboten. Eh.
tegese iki saben dina nyambut gawe. Niku kaya saping gunung wau gitu. Dadi niki ngeten Mbak Elisa, sowan wonten Merapi Mulya, dusun Merapi Mulya mriki niki. Rumiyin niki piyayi kene iki sing legane kene biyen do asline piyayi Magelang. Aslinya ya, Magelang. Dari wilayah Dukun. Oh, nah. Jadi aku itu kemarin hampir ngertinya itu Merapi yang di dekat ngabla. Iya, iya betul. Ada sana Merapi. Iya, tak kira mau ke sana. Jadi aku mau mampir dulu neng Tratar. Wong di sana ada juga pertunjukan buat Pak Jadi. Oh, bisa-bisa nanti aku ke atas ke Merapi. Bolane Merapi Mulya adoh banget. Jadi ora sido sing kono dadah. Dan perlu diketahui Mbak Elisa, piyayi Merapi Mulya dan piyayi Merapi Sari itu semua saudara. Itu masih saudara? Dari satu wilayah. Oh, jadi ini dulu nenek moyangnya corone diayomi atau berasal dari lereng Merapi? Iya, dari lereng Merapi ketika 70 tahun yang lalu, erupsi Merapi itu terjadi, terus piyayi yang di sana itu diungsekake. Oh, diungsikan, okay. Ya, diungsikan. Ono sing lenggah nang kene, ono sing lenggah nang Merapi Sari ngablak. Oh, makanya namanya sama, Merapi Mulya dan Merapi Sari. Iya, iya. Nah. Oh, ternyata gitu. Kalau yang sana Sari, sini Mulya. Dan semuanya desa-desa sing biyen papane para pangungsen kuwi, ya? Setiap tahun itu pasti ulang tahun. Setiap tahun? Iya. Nah, niki ulang tahun yang ke-70 nggih, Pak, nggih. Ini pas 70 tahun. Ya, oh, ulang tahun yang ke-70. Kalau di Merapi Sari Ngablak kan bulan April. April, gitu. Pokoknya ya. 16 April pasti ulang tahun Merapi Sari. Nggih, hafal panjenengan soalnya emang istri sana. Istri sik nomor? Paten nggih. Oke, matur nuwun jadi tahu bahwa di sini ternyata awalnya dulu 70 tahun yang lalu itu diungsikan ya pengungsian dari ketika erupsi Gunung Merapi. Nggih, kula namung derek mangayu bagyo anggenipun warga Merapi Mulya menika ngadakaken ambal warso. Ambal warso kalian Depsi. Merti Desa. Merti Desa. Mugi-mugi sedoyo masyarakat tansah guyub rukun anggenipun tetonggonan. Anggenipun apa? Apa tetanggaan tuh apa? Ayo boy anggenipun tetanggan. Rukun tetonggo ki RT. Jadi gimana ya anggenipun tinggal dempet-dempet. Oh iya ya. Tetangganan itu aku apa ya? Aku ngurungke suaramu ki jane ting pletot melek swara. Ning dongane sing baku dongane. Jangan dilihat apa-apa aja didelok, aja dibobot kaya ngapa bahasane. Tapi ini ketulusan ini. Hati kula niki saestu aku kalau berdoa mendoakan itu beneran tak dongakno muga-muga karena yang penting warga siji. Kalau di dunia perkotaan enggak mungkin karena udah sibuk sendiri-sendiri dengan pekerjaannya. Teko lungo, lungo kerjo, kerjo kesel, bali turu, turu tangi kerjo. Nah gitu, orang nonggon rasan-rasan. Nah ngene iki kan isih guyub rukun, isih iso rasan-rasan, berarti malah kompak, ngono lho. Tepuk tangan buat Mbak Elisa. Ono sing susah ditulungi, ngaten nggih. Sing sukses iso nulungi tetangga sing hurung apa namanya belum mentas itu bisa saling menolong satu sama lain. Mbok menawi ada yang pergi atau keluar pulau atau merantau ya didoakan semoga rezekine lumintu kata sumugi sakit berkahi warga ingkang wonten mriki. Betul. Turto nganu Mbak Elisa. Mriki niki diayomi salah satu lurah, salah satu kepala desa yang luar biasa. Ling ngrangkul, ling ngrengkuh Bapak Kepala Desa Pak Trubus. Pak Trubus ya menika ndasipun desa menika nggih Pak Trubus. Suan kula Pak mangapunten menika mau radira. Aku ra melu-melu nek iki. Agak macet jalanan para budur. Aku ra melu-melu nek iki. Kenapa sih? Ndase desa, kepala desa. Lah iya nek Pak Lurah ki das desa nek kuwi ndas panggung gitu kan. Kamu kepolo dari Yogo karo sinden, dadi sih apik kok nondase. Tinggi, tinggi sana stratanya. Nyuwun pangapunten nih, kiki lurah iki ora main-main lho. Gimana? Wah, lurah iki koyo bintang film. Bintang film? Oh, Stallone gitu. Belum ketemu. Film Rambo ke Stallone. Siapa? Kayak bintang film siapa? Stallone itu loh. Stallone? Iya. Wah. Wow. Anggar sampe tau nonton film Kobra.
Kuwi film apik apa film sing nanan-nanan? Apik, film perang-perang nek biyen. Film perang-perang. Jaman pokoknya, dulu. Pokoke lurah iki prasaja. Apa ngendika iki lugas tegas apa anane? Mun sewu arep kaya gendho ning mesti gayeng. Pak Lurah, mungkin mbok menawi panjenengan saged minggah ke panggungan, paring pangandikan menapa syukur-syukur saged nembang, lan ta menawi pengen minggah swarga biasanipun paling mboten nggih 2000. Anu. Aku wis krasa aku. Aku wis krasa. Sampeyan iki ngomong-ngomong ngono kuwi nggo ya iso ora apa-apa. Pokoke nggonku ya ana kok, Nduk. Ku niku gak mboten kangge kula ning ngangge niki lho, piyai-piyai sinden-sinden sing ngewangi melek. Kan ya ora mung sewengi tapi sedina sewengi. Melek iki abot lho. Oh, yang paling abot siji cegah dahar, loro cegah melek. Betul. Ning aku ya gumun lho. Nong dindi lurah kuwi nek nuwun sewu penampilannya itu pokoknya tomboy ngono kae. Kuwi nong dindi papan kok lurah kok mesti lurah apik. Lurah banget. Lurah pinter wae ngayom. Pinter tur mesti ditresnani karo masyarakat. Aku kuwi lurah sing nyuklun ngene malah ora apik. Malah nek langsung kok. Pancane setetek. Ngono do anu tegak wah malah gayeng. Malah gayeng. Ditresnani wong akeh. Mbak Elisa, niki wonten panyuwunan lho. Ya, iki embel-embele diasto. Nggih. Saking kasepuan enggak niki mang ini ada tulisannya enggak di dalam ini oh itulah MMC, ya. Oh ya ya oke kula boco assalamualaikum bapak dalang saking kasepuan merapi mulyo bah bau Sutarjo RT 07 manyunan lagu capeng gunung engkang nyekar nyuwun bak Elisa kagem warga masyarakat merapi mulyo mugi tansa pinaringan bakas kasarasan lan katentreman karahayon amin nek nek kasepuan menika nek ndongakake niku nggih niku biasane mandi iya sing lek ngomong ngene wis lek nyandang ayune kaya ngono cantiknya seperti itu nyandange Jawa deles kok dia ngomong ting pledot ini tak bocor lho kurang belan po oh maksudnya gini harus yang halus injih menika serat saking nyanyipun bapak alah beres menika wonten satu kali layan saking bapak menika nek kuwi jenenge entok jare alus ayo alus ki tegese yo kudu sing cetha le maca kok cetha yo salah alus yo salah ya wis ora apa-apa kuwi karaktere sampean kok yo iya yo wis karaktere sampean udah paham kan sedoyo udah ning ngene udah nih gedek dituruti nggih oke siap pinang kami caping gunung nggih dicaoske para sepuh sawanipun menika dipun jenggleng napa mboten monggo monggo sak kersane nyar jal jenggleng napa mboten oke oh pun jenggleng-aken nggih kompak. Pengen. Nek kepengin kompak jadi bintang tamu bawa Yoko sendiri. Aku kon go Yoko dhewe. Ayo boncos tombok lah. Piye le bayari? Nyuwun tulung nggih bapak-bapak Yoko ingkang kula tresnani. Nah, omong sing apik. Nggih, pangapunten. Pokoke kula nyuwun disengku yong supados supados saged sempak Ora saru to. Ora mboten saru kok. Sempak iki lho. Semangat dan kompak. Sempak. Sempak teles. Semangat kompak anti males. Sempak teles. Wah. Yen memetse. Mengkarung.
kula niku pengen dijenggeleng. Mbok pisan-pisan jenengan niku ngepaske jenggelengane niku kalih kula ben pas ngaten, Mbah. Nggih, Mbah, nggih. Mengke kula tambahi nggih. Krupuke. Padha iki bakul kupat wae iki. Ngapa? Kau ini ngapa? Awak wong presiden milenial kok mutungang? Ya kan sebuah kemantapan hati nak jeleng ngono ora mung irik-irik. Lha iki mau mak jeleng to? Lah iya, tapi kan jelengnya enggak sesuai sama tempatku. Aku nang mati iki. Oh iya, iya. Goyok, goyok, goyok. Oke, oke, tandelok macangnya. Iya, iya, jajal. Pacita. Yoga itu otomatis manut karo komando nih. Manut karo cangi apa jumbo? Ya dalang. Oh, dalangnya. Ini sing ngobahke dalang gitu. Oh. Jadi manut dalang ini kan ibaratnya Tuhan. Oh. Seumpamanya. Yo kene aku tak. Anggap apa? Yo kene aku yo gelem ngono. Kowe mayang. Oke. Gampang. Yo. Oke, okay, siap. Padake. Nek ra iso, masuk. Ah, ben ra iso. Ngajak kali ini make mahal lho. Jangkrik. Kon ngadek iki. Eh, si, tak bener iki. Alah, rasah modus. Nuwun sewu, Pak. Pak Lurah. Menika panyuwunanipun anak wedok niku ora dituruti mengko ndak beko. Cek, cek. Ngapa? Ngopo enak ngene iki. Eh alah nduk. Piye, Ma? Iki ketekan bintang tamu. Ning kudute iki ceceken kuwi timbang ngobong buku lho. Oh iya. Bintang tamu saka ngendi, Ma? Iki bintang tamu saka Pakis. Jenenge sapa? Jenenge Si Jum. Ayo Jung diterusno. Iki mau tekan Pacitan. Dadi iki dibacutno larik bar kuwi ya. Oh ya. Panas udan. Panas udan apa apa? Lah panas udan to. Sapiteng. Pacitan kok sapiteng. Ayo Pacitan iki kabeh tujuane rono kuwi. Pacitan oh, apa boleh mesti payune rono ku. Bar Pacitan metune sapiteng. Oleh nek ngono. Coba. Pacitan. Sarwi. Kok ora manut Pak, aku wis ndalang ki ora manut jarene manut
dalang. Manut dalang, tapi nek dalangi lanang, nek dalangi wedok ora bakal manut. Waduh. Sur mergom. Mergane ngopo? Min dan plus. Min, sing min sapa? Sing min yagane. Aku. Plus ngono. Nek min dan plus nanti akan menjadikan aliran setrum. Oh, dadi kudu dalangi yo lanang terus e min dan min tidak akan menghasilkan setrum. Berarti min kalau min. Min ro min. Nek men karo men iso muni. Muni nek men ro men iso muni. Nek men karo plus gak iso muni. Gak iso muni. Wah. Berarti aku ning kono. Ayo kowe nang kene ndak ora muni. Wah, ra masuk. Aku pengen jenglengan pisan kok. Eh? Panas. Di kei wangsalan mboten. Budhalan badhe sampun paringi wangsalan napa mboten. Oh, lha nggih. Kula pengin saking mriki nggih, Mbak, nderek pitepangan panjenengan sinten naminipun? Nyandak omik lho. Ngaku wae. Omongo sing apik wong kae dalang arep bintang tamu ning setengah gendro. Ayo kenalno, sapa jenengmu? Ngaku wae. Nek nepangaken nami kula Katon. Katon. Katok. Katon. Katon. Oh nggih. Oh nek karo nek sinden anyaran ki nek nyekel mic beda, Pak. Piye-piye? Nek sing sebelah isih enom murung pengalaman, biasanya nyekel sing ngene iki minggring-minggring. Nyekiting. Coba le paling pojok kono kuwi langsung nyeketem gitu. Teplek kuwi ora mang disekeli wis ngerti dalane. Tegese dalane mic, nek mic iku dene nang kene ngono maksude, ya ta? Tutu. Jejere. Jejere. Iki arep parian berani belum? Oh, parian belum. Parian. Coba belajar parian. Sesal parian. Nano, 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 nano. Apa? Pamane wae. Ayo tak ajari. Eh, ben parai Mbak Elisa. Ajari ya. Oh, sing senyum, senyum sing cantik. Siap ya. Aku ngobong geni. Aku ngobong geni. Nah. Gue bakar lawuh. Arah? Ayo. Gue bakar. Bakar lawuh. Mas Dani. Ayo. Ayo kayak bunyi gitu loh. Mas Dani. Mas Dani. Anake jumbo. Ayo gitu kayak parian tuh kayak gitu. Coba. Anake jumbo. Nah. Kowe iki matur ramu jumbo. Anake bapak ngono. Kelas pinten, Dok? Kelas pinten? Kelas kali. Ya apik nduk apik. Belajar sing temenanan ya ben dadi sinden kondang kaya Mbak Agnesia Nandasari Nuringtyas. Nggih. Ya, sing semangat. Mo santai wae. Sandinge. Jejere mak iya, jejere. Wah, jejere iki. Ayo. Sapa namine sinten, Mbak? Nggih, nderek pitepangan kula Riris. Riris berarti udan. Diririsi berarti jenenge lengkap sinten? Riris Sukoati. Riris Sukoati. Riris Sukoati. Sukoati. Oh iya. Berarti mbiyen jaman semono le iso lahiran pas wayah udan gitu ya. Grimis, pancen grimis. Oh nggih. Mbak Riris ayo nyuwun pariane. Pariane nah. Tuku gula. Tuku gula. Tuku gula iki sok dikongkon mesti. Karo Mbah Tomo. Tuku gula karo Mbah Tomo. Tekse. Mugi desa Merapi Mulya. Heeh, dusun Merapi Mulya. Dusun Merapi Mulya piye? Lho kok iso to dadian? Gak apa-apa, Ding. Tansah bagya mulya. Allahumma amin. Pinter Mbak Riri. Saiki jejere. Jejere yo.
Mbak Riris tadi berapa tahun Mbak Riris? Umur-umur. Kulo 20. 20. Kok munggah setahun wingi koyo nek 19. Dadi iki saben sedina ngono munggah setahun, sedina munggah setahun. Wingi soal saiki 20 ora apa-apa. Oh iya iya. Iki kok ana aja-aja nganti. Eh, bahaya aku lho kan ndalang ning kene wong lanang-lanang do ning ngono kabeh. Ayo dong apa? Wah, ninjeni ra. Ora do nyutiki ya ra. Ayo kono rasakno kuwi resikone. Ya jajare, Mbak namine sinten? Oke, kula Laras. La, sapa, Dok? Laras. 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 Oh, nek Mbak Laras nama panjangnya sinten? Anu. Aken Larasati. Aken Larasati. Aken Larasati. Nggih. Menika yuswane berapa? Kula. Nggih. Kula nembe 16 taun. Wah. Dadi nek cara nggon kono, kuwi antarané Mbak Yune karo adine malah tuwa adine. Sampun krama menapa dereng, Larasati? Tasih SMP. Oh, SMP. Masih SMP, sekolah menengah pertama to, Mbak? Mboten. Apa? Sampun manak ping pindho. Wah. Pola. Nggih, nyon tarikane, Mbak. Ayo wis abrol, yo pek. Yo. Kok abrol padake apa lho? Aku min SMP kok sampun manak pindho. Lah pancen nggih kok. Sekolah pendidikan pertama kok malah iso sampun manak pindho. Aku nek SMP aku ora lulus-lulus nek muni sekolah apa menengah pertama. Heeh. Nggih, nyuwun pariane dienggo Merapi Mulya. Nggih. Ki jumbuh Seswanto. Waduh. Wah, mesti nyondro kakangne karena yo saiki makaryane karo kakangne terus mesti ngalembono aku. Melayu-melayu golek berem. Nah, iki sing ora. Apa itu? Apa derem apa? Berem. Berem. Berem iki lho, sesuk mabur lho, nempel-nempel nang kelir ngono kae lho. Oh. Sing nek dimek ngene mambu ngono kae lho. Oh, hewan itu. Sing itu lho sing sok nempel ning gone mbelek lho, berem. Oh. Oke. Berem. Lah apa? Moga warga Merapi mulya. Heeh. Tansah ayem tentrem. Amin. Wah, dungane sinden ki mandi kok. Wah. Ana wong Merapi Mulya mempeng-mempeng kudune ki berem. Ora apa. Sing penting dungane kaya Mbak Elisa. Nggih, dungane. Nah, niki wah niki masih TK apa? Iya. Ibu. Ya. Naminipun sinten? Buju. Lah kok wis takoni buju. Niku pun dijawab, nami kula Juwaria. Bu Juwaria. Bu Juwaria. Nggih, menika panjenengan pangapunten sampun yuswa pinten, Bu? Kula nembe sedasa ta wong TK besar. Sedasa? Nggih. Nembe sedasa? Sedasa. Sedasa. Sedasa iki punjulane. Oh. Punjulane. Maksudnya pokoke antarane ya 50 40. Oh ngaten nggih. Bu nyuwun dipun berkahi menika. Naminipun napa? Parikan. Heh, wangsalane parikane. Kembang. Kembang. Kembang kenongo. Temumpang watu. Temumpang watu. Moko sik temumpang watu ora kembang kenongo lho. Napa? Ha ngene kok sing sok nang kali-kali. Dong lele dipancing karo bocah ora go bali temumpang watu. Duduk. Niki dawah saking uwit. Oh, saking uwit dawate ngisore ana watune nggih, Mak nggih. Jawabane napa niku, Bu? Warga Merapi mulya. Warga Merapi. Tansah bersatu. Allahumma jejeripun, Bu. Nggih. Niki saking TK Abaromah. Abaromah ki ya apa? Kok saya rono saya enom saya cini. Ndarek nepangake. Nggih, Bu. Kula Bu Yami. Bu Yami. Nggih, panjenengan sampeyan ku pinten yuswa yuswa pinten? Walah lah kula bar gek balita kok. Mbak Cangik sampeyan ojo takon masalah Yosua. Kae Bu Yami kae sebetulnya sinden beberapa zaman. Wah,
Biyen jaman mbah niku lho kae wis nyindir. Tekan bapak-bapak niku lho kae wis nyindir. Tekan kula tasih nyindir. Anake kula mayang mawon piyambake tasih nyindir. Lho niku sinden 4 jaman. 4 jaman. Biyen bayarane pinten Budhe? Biyen ya ming selawe. Selawe. Jaman Cimbah selawe. Sakmenika pinten, Bu? Sakniki nggih tetep selawe. Selawe wis kok kalau kedongeng cok. Ijek kok tambah ngeri barang. Nggih nyuwun tarianipun, Bu. Tarian, nggih. Tariane apa ya? Golek sik. Bebas. Pokoke sing kira-kira kudu ana hubungane karo Merapi Mulya. Merapi Mulya. Ana lawa. Ana lawa kelelawar. Kelelawar. Nggih. Mencok nang ngepang. Mencok ning pang Desa Merapi Mulya nggih seneng berjuang Allahumma Mbak Agnes ya ora krungupan iki kademen Pak Ketmo golek Siti Rizin kan adem to nggih ngrasake adem nggih non tempat dingin. Sok kalau mangsa iki nek arep kepengin anget gampang saka dalem iki wis gembol jahe. Kok gembol jahe? Gembol jahe. Jahe iki gembol. Ben anget ning aja ben siji. Terus piro? Ya paling tidak rong bagur. Dipopo. Maksudnya makai terus nang pasar storake, nang kono kuwi terus ana makman-makman sing panas-panas ki dadi anget awake. Nggih. Nek wong wedok ki nek kademen beda ya, Pak. Pripun? Nek wong wedok nek kademen ngene iki. Sing nggih pusat dinginnya di situ kok. Pusat kehangatan. Pusat kehangatane nang kene nek wong lanang ya siji. Piye nek wong lanang? Ngeten. Mergo ya ming kudu nyepet tangan kuwi. Pusat kehangatane beda ya, Pak. Nggih. Ayo Mbak Nes nyuwun parikane. Cikini. Waduh, kegondang ria. Kegondang ria. Ah, tenan ta. Apa iki? Iki lagi lagu-lagu TikTok iki lho, Pak. Cikini, kegondang ria. Karang wong tua ya ora reti lagu kuwi. Ayo, mula aku arep kepengin ngerti kok. Langga kuwi mau terus kira. Heeh. Warga ngene iki. Merapi Mulya. Warga Merapi Mulya sini. Oh. Oleh. Lah yo kan dicocoke Cikini, warga Merapi Mulya sini. Heeh. Gondang ria iki lancar rezekinya. Ambek ta. Allahumma. Allahumma amin. Jas. Luar biasa. Piye Pak, penak dadi bintang tamu apa penak dadi dalang? Wah, dadi ngene iki nganu ya. Aku ki ana sing sok marahi ora pepoleh nek ngadeg ngene iki. Lah napa? Aku nek muni ngadeg kok nang ngarepe pepunden. Sinten? Sing tak aku dosa. Sing tak pepunden. Wih. Menika tiang ampuh, Pak. Eh? Tiang ampuh, tiang BKI niku. Kuwi jenengane Begawan Hehe. Begawan Hehe kok saged. Hah, iki ket wingine wis nggonku. Wong mau wong anu milar saka omah nggonku iki jare aku tak marani anak wedok Bu Agnes iki anake to. Angge biasane niku teng griyane Agnes terus niku kalih Doni. Nadyan wadon syarat to biasa, panjenengannya luar biasa. Biasanya nek dalang itu enggak mau loh kalau mau apa turun nek. Dari tempat mendalangnya, tapi oh, beliau itu dengan senang hati mengalir nge. Dan bekerja sama dengan saya. Nek kula nganu kok ming kabeh niki tak tindaki saya totalitas, pokoknya sebaku iso damel senenging para warga. Niku niat kula ngibadahi kuwi Mbak Elisa. Turut njenengan ngendikake luar biasa, jane kula mboten luar biasa, tapi biasa di luar.
nek biasa di luar tenan ra metu Dani. Mungkin bosan. Kok tekan gonku ya. Kaya ora kira piye monggo aku ya ora tau ngerti. Oke. Ya. Nggih, dituruti nggih. Monggo panjenenganipun Pak Bau wau. Nggih. Dek zaman berjuang. Yeah.
Anggeriin, Mbak Elisa. Kaping gunung menika sampun dipun pinangkani. Sampun lenggah rumiyin.